sepi ya, nek bojone nggak nang omah. Ora nek sing dijak ngomong, curhat. Ora nek sing sejak gelut. Biasane wis matengan madang, sarapan. Yo alah. Mbok tinggal kerja sepi Pak kok omahe. Ora nek sing dijak gelut. Enggak, Pak. Rasanya nek madang demam gak jikokne gue. Biasanya julang-julangan. Lagi mbok tinggal. Enggak nafsu madang lagi. Udah, nanti bisa turu. Biasanya kowe nang omah, Pak. Aduh, ya Allah, gak enak sih dikeloni ngene iki. Biasanya turu nang kene. Alhamdulillah wis teko omah iki enek hari libur iso balik. Tutupan ning ndi yo? Nik. Nik. Alhamdulillah, wis balik ta. Ya wis to. Lah kok wis cepet temen balik karo sapa? Ya dhewe mumpung libur kok. Oh, berarti gajian. Alah. Mlebu mah urung kok wis teko gajian lho. Ayo, madang-madang dikek. Balik dhewe iki mau. Dhewe. Lah kowe lho Pak, balik ora kabar-kabar. Lah ngabari piye wong aku ya ora ndek pulsa nelpon kok. Wis ayo. Cepet niki. Wis gak atus-atus kono lho. Balik ambene biadek, keringete, mbok gek parfuman sing wangi ngono lho. Oh. Wis kentang. Ter dhisik.